Newiro Yudha jenengan dongi prato. Dongi prato. Salam Wirayudha. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Satu salam bolo kiprah dari Ngesti Rahayu. Salam Wirayudha.
Usahane nganti kaya kok karep diganti. Wes, kaya ora mungkin ya. Ora mungkin. Sesuk nek ada diganti, kabeh dipecat. Dipuja-pujekke ra payu. Yo, batu-bat Gus. Yo piye, Cok? Lanjut, Wirayuda, Ngesti Rahayu, Turangga Manunggal. Kekacauan yang diakibatkan oleh seseorang yang mencari kesempurnaan ilmu hidupnya, yaitu Ratu Kala itu.
Pratamtama Lumaksono Magito Gito Tanjung.
Go, go, go.
Bye.
ayu ning koso. Yo yo Yo. yo yo. Ya. Yo. Yo. Hu ha hu. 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 Hu ha. Dan ketika di tengah perjalanan kala itu Prabu Erlangga, Empu Parada, Empu Bahula, dia bertemu dengan sosok gadis cantik dan kedua Dayang. Yo, sareh, digolek alon-alon Istananya sareh. yang bernama Ratna Manggali kala itu. Ratna Manggali adalah putri satu-satunya dari Ratu Jalan Arang kala itu. Dia lari dari ibunda tercinta karena dia tidak mau diajak menyembah berhala seperti Ratu Calon Arang kala itu. Yo, yo, yo. Iso duweni, iso nyawa, ora iso duweni, iso nyawa, ora iso duweni, iso nyawa, iso nyawa, ora iso duweni, iso nyawa. Dalam pertemuan tersebut antara Empu Bahula dan juga Ratna Manggali, dia saling jatuh cinta kala itu. Namun percintaan tersebut hanyalah satu siasat dari Prabu Erlangga untuk bisa mencuri ilmu kitab pengeliaan Ratu Calon Arang kala itu.
Dan ketika Ratu Jalon Arang tahu bahwa ilmu kitab penggelehannya dicuri oleh Prabu Erlangga, kala itu juga murkalah Ratu Jalon Arang kala itu. Iyo. Sabar sedok. Sing tak tunggu suara yo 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 yo. Pisan gas. Yo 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 yo. Dados. Dan ketika Ratu Jalon Arang tahu bahwa ilmu kitab penggelehannya telah dicuri oleh Prabu Erlangga, kala itu juga Ratu Jalon Arang murka. Dia dengan sengaja membuat huru hara di bumi Kahuripan dengan ilmu kitab penggelehannya kala itu. Dengan kemarahan Ratu Jalon Arang kala itu, sehingga bumi Kahuripan bautan belantara karena banyak suara tangis, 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 dan tangis yang terdengar di telinga oleh ulah sang angkara murka, yaitu Ratu Jalon Arang dengan ilmu penggelehannya. Namun dikarenakan kala itu Prabu Erlangga, Empu Barada, Empu Bahula telah mampu mencuri ilmu kitab penggelehan Ratu Jalon Arang. Kala itu juga Rangda tersebut mampu dikalahkan oleh prajurit Prabu Erlangga. Perang besar pun terjadi kala itu antara Prabu Erlangga dan juga Rangda sang angkara murka tersebut.
Namun kala itu juga rangga-rangga tersebut mampu dikalahkan oleh Prabu Erlangga, sehingga bumi Kahuripan menjadi salah satu bumi yang gemah ripah loh jinawi. Dan semoga dengan kekalahan Ratu Calon Arang dan juga rangga-rangga tersebut, keluarga besar Jelapan senantiasa dijauhkan dari mara oleh Tuhan Sang Pencipta alam semesta. Suro Sudiro Jayaning Kangrat lebur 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 dening pangestuti. Ayo tok tok tok.
Putra kene ngantiane kene tak putrane kene. Kene tua. Macane nyaron. Awas. Namun ketika Prabu Erlangga di tengah perjalanan kala itu dia bertemu dengan sosok Raja Hutan yang sangat gagah perkasa. Namun dikarenakan Prabu Erlangga seorang kesatria sejati, pada akhirnya Raja Hutan tersebut mampu dikalahkan oleh Prabu Erlangga dan juga kalah
tentaranya. Seolah menggambarkan kegagahan dari prajurit Prabu Erlangga Balaego. Perlu kemrungsung Pak Sri. Hati-hati, rasa keseru wajum. Kiket mau ming maraton iki. Ora nganggo anggong ya dan. Nggih, Pak Sumadi. Kowe rak ya wis rusak badan. Ya. Ya, alon-alon kae. Sepenting digayengke Pak Sri. Ya, pokoke digawe alon-alon ning rada gumyak. Heeh. Ayo, ben kumoto karo ben pernah. Apa Gus? Piye ya biasane piye? Apa?
Ngomong-ngomong sih lho iki lho. Piye? Rembukan sih sing apik-apik. Mbak Ismi, Sing elek-elek aja dirembuk. Mbak Ismi, Dalem Pak Sri. aku aja topleroki to. Aku Boten. wedi yo karo sampean. I love you Pak Sri. Oh, hei. Tenan ora? Tenan. Tenan ora? Sesok mangkat ya. Wani di Jangan video. suka mengasih harapan karo wong sing Harapan palsu lagi tau. ngene iki. Pokoknya lampune ijo terus iki pokoke. Abang iki abang. Abang. Abang ya. Yo, piye? Heeh, kok sik sabar. Sik sabar. Sabar no bos. Iki Ditotos. Bolo kiprah. nggih, piye? Bolo kiprah. Sabar nggih. Sabar. Heeh, sabar. Iki sing nang dhuwur telake nek ora gawean kok Jepang iki rusak. Heeh. Rusak. Ya. Biang keroke jana kok. Iki gur mergo duit kok Mas iki. Diriwangi rusak-rusak. Heeh. Jan, Mergane iki batu-batu. disangoni, heeh. Wah, Yes, jan. iki. Pak, heeh iki Weh, lah ngono. kodok tiba apa? Tiba pira? Tiba pira? Biasane tiba 4, saiki tiba Tipe 6. 6. Yo, Ayo dianyari. Tiba 6. anyari dan. Tiba 6. Tul China. Jaya Thank you.
Dan, dan. Anyar lho Pak iki. Iki Sik. Piye? Eh? Iki ono anyar. Anyar. Ono ole-ole. Ole-ole. Ono ole-ole. Ole-ole. Iki viral. Viral. Do dinggo Oh. Esti Rahayu Oh. tetep sing dadi panutan. Ya, sok dadi duit. Dadi duit. Pak Sri ilang ning ndi Pak Sri? Pak Sri. Pak Sri Pak Sri ilang. Heeh, Pak Sri. wong wis ganti Pak Sri. Pak Sri wong tuwa betah pacaran ae kok, Bu. Ya. Oh iya. Ya Pak Sri, aku pengen ngobrol Iya. sama jenengan. Yo, monggo Pak Sri. Nek isen ya ben isen, Bu. Nek ora isen ya. Ini ada kedatangan tamu Mbak penyanyi disuruh nyanyi ya. Oke. Lagunya apa Mbak Kemo? Ya. Kita panggil Mbak Dian Nandarista, monggo. Kidul kayak apa ya? Spesial buat Pak Kemo. Ya. Yo, Ayo, yo, coba, yo. ayo. Sabar. Za. Yo, Alon-alon. bolok kiprah. Kidul kayak apa cocok? Monggo juragan, monggo. Weh, juragan ngene-ngene. Sik. Rasake dadak pangling yo. Iya. Yo. Sing sabar alon-alon. Ya to Pak Sri. Iya to Pak Sri. Sing sabar ya Pak Sri. Iya Le, cah bagus iya Le. Yo. Oh, siap. Sik Pak Jum. Nggih, pripun Pak Sri? Kok terus tangane le grayaan ngono lho. Ora, iki aman Pak Sri ya. Oh, iki. Aman, nggih. Tangane aman. Aja nglirik. Iki rezekine dhewe-dhewe Pak Sri. Oke. Ora kena meri. Rezeki anak soleh nggih. Rezeki anak soleh. Kula sadar kok. nggih. Monggo Mbak Dian. Ayo joget Pak Kemo Pokoke joget. diloske wae ya, diloske yo. Mbak, Jalan Mas. Pak Sri, lama tidak berjumpa. apa wis tau petuk to? Lah. Sabar. Lagunya apa Gus? Apa Mbak? Ya, dikasih Tumbang Raja. Bersama Ngeswi Rahyu Duronggo Manunggal. Sikat Pak Sri. Sip. Dan bundan, Halo Pak Sri. aku mulai dhisik. Lho, kok mulai sikik? Selak pasang teratan. Oh ya. Oh, ora oleh mulai berarti nek ngene iki. Oh, ora oleh mulai. Aja mulai sikik. Sikat yo. Jurung ono tahu Yo lho lho. Joget ayo go joget. Hey, oh. Podo ayo podo. Oh. Andi kucing, andi asu. Yo. LSM opo pate, oh mas opo mong ete, sing penting dunia Kelingan walengmu, sing prasojo. Ayo sikat yo. Aku
dicekal nono lele merkombelani rayane sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake rakyat sing wis lila dadi korban dicekal nono lele merkombelani rayane sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake Masih bersama Lesti Rahayu Turangga Manunggal. Senadyan sacane prabu nanging ngerti badanmu antiku anti asu Ormas opo sing penting tumindake sing prasaja agama ngayomi jagat raya Lesti Rahayu asik Sikat ayo. Dadi korban dicekal ora rene mergo belani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake Sampun Pak Jumadi. Bondan iki MC-ne wis selak dhewe aku ngomah kon lek mulih. Nggih. Ha iki MC-ne awake dhewe. Oh, siap. saiki yo do nyanyi yo. Nduk, Cahayu yo. Yo. Ayo. Mosok dialem ra nyanyi yo. Yo nyanyi yo. Yo, heeh loro. Yo, wis mau. Yo, Hilka yo, Bu Ismi. Men ngirit wong loro. Mas Kodok. Lagune anyar, yo. Masih bersama Lesti Rahayu Turangga Manunggal. Puspitono. Oke. Bersama Hilka Desta. Wanotya ayu utama gambar arume kusuma mula lang-lang prokta agawe sangsame nolo esem bulet
Rama Ngesti Rahayu Turangga Manunggal. Yang mau nyawer boleh ya Pak Jumadi ya? Ayo Pak Jumadi. Yang mau nyawer boleh ya? Boleh nyawer boleh. Perlu diurus. Yo, apa? Oh ya, oke. Yo alon-alon tambah kaget aku ki. Pengendangnya mau nang ndi kok malah hilang. Yo. Wis ra usum. Pengendange kayak ning mburi. Iya, ana dang gentung-gentung wis ora usum ya iki yo. Oh, keteka. Ayo. Wis ra usum. Munggah ya. Kowe munggah tuwa ora usum. Iki lagune apa, Kang? Oh, ini lagune ya. Lagune apa? Apa lagunya apa? Yo. Masih penting le juga main isor. Main bagus nang isor le juga tau nang dhuwur. Nang dhuwur elek. Yo. Ayo. Iya. Bagus tenan. Kidul kae apa? Manuk pol dewa. Oh, gosek salah. Halo. Oh iya aku sing kleru. Ya baleni. Oke. Yo. Yo sorry to, Mbak. Yo. Hes. Jen. Manuke Mbah Kemo ya, Mbak. Oh iya kleru yo. Coba yo. Endi manuke endi? Praktek Kang. Yo. Kidul kae apa? Dikucengi. Manuke Mbah Kemo. Ate apa? Onde Jawa. Ayo podo-podo. Sing agama ben uripe. Ayo
sabar. Iya, iya. Iya Mbah Kemo, iya. Jan. Wis keturutan Mbah Kemo. Iya. Iya. Video trone nganti ilang lho. Bima. Nanti wis bubar dhewe-dhewe. Iya. Yuk lagune apa kah? Heeh, sak lagu gas langsung Ya mana kabur. lagunya apa iki? Lagune apa? Para kanca-kanca. Lagunya apa ini Sing penting teman-teman? gayang, yo. Yang penting gayang, Oh. oke. Bojo loro ya? Enggak, Oke, oh iya. oke bojo Weh. loro. Ya, siap. Mana suaranya, ayo. Hei. Oh iya, bojoku ya loro. Yo. Ayo dek, ngene ya. Oh gini ya. Hei. Nyanyi bareng-bareng yuk. Abang diulang Ye, ye. Sing sedina kanggo wong liya. Oke. Yuk. Piye? Makasih. Tas dulu. Matur nuwun. Yo. Halo, Dek. Sabar. Yo, nyanyi yuk. Abang diulang putih itu. Awak kurungan pikir bojo loro. Bojo loro. Ae. Oh ya. Yo. Itu wajar bakal ditinggal. Irahku men rapi Ora iso turu. Yo lo. Sedilit. Munggah. Piye? Munggah yo bendene. Oke. Oh, wis wayahe leren yo. Yo. Sing sabar.
Yo sabar dituruti alon-alon. Yo sing sareh, sing sareh. Iyo. Yo, alon-alon diteruske. Yo, siap. Oke, ye. Yo. Dituruti, panitiane dituruti, sing sareh. Isah mana, Mas? Wah. Sing ngeson melu joget. Ya, yang minta lagu kalah siapa ya? Ya. Oh, kalah. Bos apa? Oh, bos Keto. Oh, ya, siap. Pokoknya siap, bos. Pokoknya dikasih ya. Ya ini permintaan satu lagu ya kak. Oh. Bos Keto mana bos Keto? Minta kalah ya. Ya, kalah. Mungkin ya. Diparani no, Pitrae ya. Rono meneh? Pitrae. Yuk, bezo ngalah. Sing Baik. Ya, yang penting Pitrae. Penting poin. Ya. Ya, dikasih kalah ya. Bos siapa tadi namanya? Bos Keto. Bos Kento. Bos Keto. Oke, baik. Juragan Balerate. Juragane Balerate. Oke. Pokoknya yang penting tok parani ngono wis Pitrae surawel iku ya. Heeh. Nek karo aku tibane dadi sedekah karo anak yatim. Piyaine sing topine diwalik. Yo. Iya, heeh. Topine diwalik. Bentar. Sikat Mas Bima, Mas Oke, Kodok. Kakak, bentar ya. Pondakku kepecut.
masih bersama Salah ya. Gesti Rahayu Rogo Manunggal. Wah, suara ini jebule tahun ini. Apa ora kelingan? Kudune kelingan. Yo. Wingi genggam tanganku. Ayo kakak, curhat tentang mantanmu. Wah, wah. Isi degandengan iki. Saiki malah ninggal aku pamit sayangku. Ayo kakak Sitora, racun ning pinjamanku. Mas Tati, matur suwun wis mayungi derese ucapku. Iya kene. Terus gue ngopo? Aku ngerti Milih sapa? apa? Romantanku. Kamu kayak kembang Kali gua romantanku. Korban ke waktuku. Sikat Mas Bima, Mas Kodok, Mas Agus, Mas Anak, aman semua. Kicik-kicik anyar. Bersama Gesti Rahayu Rogo Manunggal. Bersama Dirga Darista. Sikat Tio. Iyo. Hei, awas. Iyo, lo. Gue ngopo ngacari. Ya, hei. Oh, ya, hei. Dia tak kira apa. Milih sama. Romantanku. Wah, siap. Bali. Romantanku. Yo, mantanku. Wah, hei. Ngapurane. Sing menang. Sing sabar Mas Kodok. Sing sabar. Ayo, fokus. Mas Bima, fokus.
oh